Sinten? Raden Pagelaran wayang kulit Ki Sunarpo Guna Prayitno. Begawan Tombromerta saking pertapan Prangalas menika yoga kula Angger Saka lan Pradapa. Paduka menika sinten Raden? Nderek nepangaken penemban nami kula pun Sedewa, inggih pun Bambang Sudamala. Kok mlajar-mlajar wonten menapa? Kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun gesang. Anak kula dipun tresnani Ratu Buta Jalma Yaksa nanging mboten purun. Mila lajeng dipun bujung-bujung. Kula pasrah jiwa raga Raden yen panjenengan saged nyirnaken Jalma Yaksa. Kula titip yoga kula Saka Pradapa badhe kula pasrahaken paduka Raden Sedewa. Yang tete kalono kalayatan takut maringkut ringkut ngisi siung mijil Prabowo. Ladalah ana bocah nom-noman kowe sing ngingitke Saka Pradapa. Kowe Jalma Yaksa? Ya Jalma Yaksa ya aku iki. Panjenengan sapa Raden? Wuragil Ngamarta. Aku Raden Sedewa ya Bambang Sudamala. Tak jaluk Saka Pradapa yen kuat nampani pusakaku tamakno kene Raden. Ilahing Mastahuna ulun Bathara Citranggada Sedewa ulun ngaturke panuwun sing tanpa upama merga lantaran jeneng kita bisa ngluwat mala trimala ulun ingkang sekawit napa siku dendaning wangpu kulun jagat Grinata. Aduh pukulun nyuwun pangapunten pukulun lan sungkem kula mugi konjuk wis ulun tampa malah kanugrahan sing nampa jeneng kita. Sautuwe Saka lan Pradapa ing sakmengko dadi pesti jatuh kramane Nakula lan Sedewa. Sepisan maneh yogane Begawan Tombromerta arane Saka lan Pradapa tetep lestari dadi sisihane Nakula lan Sedewa. Ulun kondur ning kayangan. Babar pisan tinemune Dimas Sedewa. Nuwun inggih, Koko Adipati wonten menapa? Kok ngantos dawah kalenggak? Dimas pun kakeng njaluk tulung. Ngastina geger merga ana kraman wujude buta loro. Kalanjaya Kalantaka bakal nyirnake Kanjeng Ibu Kunti Nali Brata. Pun kakang ngalang-alangi Panendhenipun Kakang ora bisa ngendih kasetene Kalanjaya lan Kalantaka. Mangsa barong Dimas Sedewa nggone bakal ngayomi Ibu Kunti Nalibrata kanthi cara Kalanjaya Kalantaka sirnakna Dimas Sedewa. Hey! Buta tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta. Ladalah Raden, Raden, kowe sapa, kowe sapa Raden? Muragil Ngamarta aku Raden Sedewa, ya Bambang Sudamala. Buta loro kembar, aku Kalanjaya, aku Kalantaka. Goleki Dewi Kunti, Dewi Kunti ana ngendi? Arep tak kledhak balunge, tak ombe gedhiye Raden. Aku sing bakal palang dodo, mergo kuwi sesembanku kuwi ibuku. Mula Kalanjaya Kalantaka aja nganti kowe nggepok koncane Kanjeng Ibu sing wis mulyake ngayomi minterke uripe Sedewa. Patenono aku kelakon mati kowe. Wah. Kalanjaya Kalantaka ngroyok Raden Sedewa ya Bambang Sudamala. Noyanayu Baskara titi mangsa den kepruk kasemekan tekalipun sirna margalayu babar jatining wujud. Wah. Pukulun kekalih iya Sedewa, ulun Bathara Aswan, ulun Bathara Aswin. Ngaturke panuwun merga sing bisa ngruwat wujud raseksa temah dadi dewa ya mung jeneng kita. Menapa darunanipun dene paduka pukulun kok dados raseksa? Kena sote Rama Pukulun jagat Girinata. Ora mung panjenengan ulun malah kabeh para dewa kalebu Ibu Bathari Uma. Rikala jaman lakon mikukuan, jaman lakon mikukuan nampa dokane Wang Pukulun jagat Girinata temah disotke dadi ratuning Kajiman. Bewisik Pukulun Bathari Durga. Rening kita kang wis bisa ngruwat mala trimala urun kamulyan Pandhawa ingkang bakal tinampa kejaba besok bakal medhik kemenangan. Soka lan Pradapa minangka dadi pesti jatuh kramane Nakula lan Sedewa. Sing nom entuk sing tuwa, sing tuwa entuk sing nom. Liripun kados pundi? Soka iku sing tuwa entuk Sedewa. Pradapa kuwi sing nom entuk sing tuwa. Menawi Pradapa, Pradapa judune Nakula. Yen Soka judune Sedewa. Tampanana inggih ngaturaken panuwun tanpa upami Pukulun. Raden jumbo kaliyan prasetyaning manah kula Ingkang saged nyirnaken jalma yaksa badhe kula ganjar yoga kula kalih Soka lan Pradapa. Monggo Raden nggenipun badhe nampi kula titip inggih menika wujudipun balung sak sempal, daging sak tempel, getih setetes. Wujudipun yoga kula Endang Soka lan Pradapa. Raden kula aturi nampi Raden, Raden. Nami kula pun Endang Soka, nami kula pun Endang Pradapa. Soka lan Pradapa nuwun inggih. Jumbo kelawan pangandikane pukulun Bathara Aswan lan Aswin, sing nom entuk sing tuwa, sing tuwa entuk sing nom. Sing nom sing ndi? Inggih ingkang nek menika kula Pradapa. Yen ngono Pradapa kowe entuk kadangku Kang Mas Nakula. Sing tuwa sing ndi? Ingkang sepuh menika kula pun Endang Soka. Yen ngono Soka kowe dadi jodohku, Soka dadi jodhone Sedewa, Pradapa dadi jodhone Kang Mas Nakula. Saderengipun kula pamit, mbok bilih benjang yoga kula Endang Soka kagungan putra mijil putri. Kula nyuwun supados dipun paringi nami Sri Tanjung Raden. Lan yoga kula Pradapa mbok bilih kagungan putra putri mijil jalu, nyuwun dipun namekaken Sida Peksa. Sri Tanjung Sida Peksa Raden. Lenggah Bathari Durga tak ayane. Kakang Semar kok aja mendem. Lah kok mendem pripun? Ratuning Kajiman Bathari Durga tak ayane nika garapane Semar. Pukulun Bathari Durga kuwi wis ruwat dadi widodari. Waduh. Lah yen ngeten terus mungsuh kula sinten? Kula ajeng nguleng-uleng sinten nek kula nguleng-uleng Durga kok durgane pun mboten enten. Kula ajeng nguleng-uleng sinten? Prayogane Kakang Semar nguleng sinden Kusnul wae. Sampean kok yo werna-werna wae. Paham, amo, amo, yo yo yo. Wah. Lah kae sono mungsuhku jebul. Lah ora konangan kowe. Lah tobat, tobat. Aduh, aduh, aduh. Durga ora ana liyane sak ketemune. Sapa kuwi? Jenengku Jim Kalika Kyai, aku Jim Kalika. Aduh, aduh. Kena ngopo? Lah kok kaya ngono pakartimu Kyai? Aduh, nganti suwek. Suwek kabeh jarikku kaya ngene iki. Ora ming suwek tak delok malah teles barang kuwi Jim Kalika. Tobat, tobat aku nganti lempoh-lemper. Ora iso mlaku Kyai, aku ora iso mlaku. Perkarane apa? Perkarane piye kok nganti ora iso mlaku? Lah wong kebangetan banget. Nggonmu saking gedhene Kyai dadi kaya ngene aku ora bisa mlaku. Tobat, tobat lara banget Kyai, lara banget. Aja nangis tak tambani sini-sini. Ngono wae, tak tambani. Tambani nganggo apa Kyai, nganggo apa? Semar kuwi dewa ngejawantah mula sak ciptane aku apa sing tak sedya mesti iso kasembadan. Nyoh. Tak gawani tamba ora mung Ndara Sedewa sing iso nambani sing iso ngruwat, ning Semar aku ya iso nambani iso ngruwat. Iki nganggo apa? Ku aja mblondrokke Kiai. Ora mblondrokke, ning iki tamba jamu Jawa. Terus kuwi nganggo apa? Tak parutke nganggo bawang putih. Banjur terus dikapake Kiai, tampani sithik. Iki mengko tumule dipopokke nggon sing lara utawa nggon sing tatu utawa nggon sing mili getih. Nganggo bawang putih, bawang putih. Lah apa ora dayane panas Kiai? Iki tamba tamba jamu Jawa, tamba teka larane lunga, ngerti? Kowe kepengin disenengi bojomu jim lanang ora? Nek kepengin dipopok nganggo parutan bawang putih iki popokno, mesti mengko bojomu dadi kaget. Tak jajal ya, jajal. Ora patut banget kok. Penasaran banget aku Kiai. Nah. Wong tuwa kaplak ana-ana wae. Amo amo amo. Srayane Koko Prabu Duryudana endi Dewi Kunti uncali tungkak. Wah, mati modar. Wah, wah, pun. Wo. Bus. Wo. Oh, wah. Wo. Ampun mang ganduli, ampun mang cepengi, ampun ger, ampun, ampun, ampun. Kula nggih kepengin nyepeng panjenengan, kula kepengin nyepeng. Le nyekel genten, gentosan nggih ger gentosan. Gentosan apane? Ibu Kunti badhe kula pejahi. Ampun, ampun. Mangke dunungipun anak takdim kaliyan tiyang sepuh wonten pundi dunungipun? Monggo kula aturi kondur. Kula aturi kondur ampun dederwisa awit dereng wancinipun Bratayuda mindak kirang prayogi nger. Oh. Anakku nggih Sedewa sing gedhe aksamamu ya nggih muga jembar segarane mergo sekawit pun ibu kalimput nganti aku ora eling para Waduksina, ora ngerti sejatining Sedewa iku sapa nganti kaya Kunti kelangan rasa prikah manungsan aku tegel. Sampun-sampun ibu mboten wonten ingkang lepat, malah pinanggihipun ibu ingkang ngrekasa nanging pinanggihipun ingkang putra Sedewa kula ingkang nampi kamulyan. lan pepundhen kula para Pandhawa. Puntadewa lan kabeh wae nuwun inggih Kanjeng Ibu. Kejaba Sedewa sing bisa nentremke jagat, sing bisa ngusadani sing nandhang lara, sing peteng dadi padhang, sing ganjil dadi jangkep, ingkang utama lan wigati Sedewa bisa ngrumat pukulun Bathari Durga sekawit wujuding raseksi saiki dadi widodari kang wis kandra ning kayangan. Sirnaning lakon iki saparipurnane muga-muga papan kene mangya suka basuki kinalisna saliring bebaya. Durga mendhak kala sirna manggih hayu hayu rahayu ing tansah pinanggih ya nggir.